Suarane kaya wong ngeli gerdu ae. Wis. Waduh, lek mari sarapan cek banter e. Delon, dilungkas lak nglembreh. Numpak becak nggawa radiator tak dandakno sebabe bocor. Jadi tambahi lah ngono. Selain lawak, kula niki pegawai kantor urusan tanah, tapi tanah longsor. Aku jarang mulih, bojoku pore nang timor. Aduh. Ngelondong ya. Iwak klothok digondol kucing ditinggal porik wong wedok mlungker kaya trenggiling. Profesine wong iku dolor pancane dhewe-dhewe ana sing dadi seniman lan liya ayahan kudu tanggung jawab bidange dhewe-dhewe lan ayo sing rukun sebab padha pen hatene nek kula niki nyambut gawe dadi seniman dituntut kudu kreatif mengikuti perkembangan zaman. Nilai-nilai luhur dalam kesenian perlu dilestarikan, tasana budaya bangsa ayo dikembangkan. Luwe-luwe nek dadi pamong ojo sampe sembrono tanggung jawab bidang kerukunan diutaham mula ngeneki keamanan ayo ditingkatno supaya tentrem uripe para adoh. Sing dadi pegawe ayo sing ati-ati ngeneki disiplin iku nomor pikiran sing malas ayo diilangi mula kita kudu entaro asapati uga dadi wong tani iku yo gampang kudu sering mengikuti siaran pagi
bahagia lan moto orang supaya asile iso mengu apa maneh dor sing nyambut gawene dagang kula sembarange kudu mawa barike ato tungan nyambut gawene ae ojo cara selampangan nek salah perhitungan akhire gak karuka tapi wong tuwa cak kudu sing eling nomor siji minterno anak iku paling penting kok dilirik cewek ae pikirane wis pusing kok malengar-lengar kaya kucing kering kebalike anak sekolah ojo sembrono ngeneki disiplin ayo diutamakno disiplin segala bidang ayo dibiasakno supaya keturutan apa sing dikarepen pituture wong tuwa dek ojo sampe lali sekolahe sing temen lan sing ati mumpung wong tuwa sik kuat bandane nek sing dibandani mbok besok bakal keton mburi mula wong tuwa di luar sekolah kudu melok ngawasi iku wis dadi kewajiban sebab nek anake sampai keliru pergaulan akhirnya dadi wong gak karo-karo mula anane wong tuwa kepikiran sebab anak yo keliru dalan contone aku biyen bergaul mbek Kang Paiman akhire dadi lawak saiki keru-keru hey just apa sih rek? Bosok sampai kecer digetno. Oh cek kaget. Cek semaput. Gak semaput kok duitku kok gawa mulai ngono ta. Kanjak kendang ini sentimen gak aku. Soalnya kalang ganteng ya apa? Delon lah aku koyo nom-nomane Rai Kapur. Lek panjak kendang lon koyo Rai Gedek. Guyon-guyon ah. Aku ngono jane bawaan kembang. Lek mlebu nang pasar waduh, oleh klothok, oleh trase, oleh uyah. Cewek padha kemrubut mbok. Diroyok ngalor, diseret ngidul. Kathokku sampe melorot. Wingi kolorku pedhot ngeri, Jek. Iki jaman-jaman kemajuan. Macem-macem anane tontonan ayo ningkatno mutu kebudayaan sing selaras bare adat kepipuran kula ngitung wis panggaweane jane ngono cek gak pantese kula ngoten jane abot gede bendina luru plastik sakumplung tapi kunindaku ya bener
operasi budal sik peteng lebu pasar ana bunder-bunder prasaku buku tak kledak dadak neken kula untuku rompal siji lorone setengah mati tak presakno nang dokter gigi diganti untu biru untune sapi weruh dikandani selamat mari tak pasang siraku momen diduki sego aku gak arep aku nang kebonan dadake mangan suket namung semanten kidungan kula salah boten boron rasa ditinggal awe-awe kula wong lanang sregepo nyambut gawe aduh tambah ngelempel. Nah ya rek, mulai tahun Yamun sampai Yamin kok sik ngidung ae. Mesine wis waya dadi camat aku. Aku dadi pejabat. Dadi pejabat itu gak gampang rek. Sekolahnya kudu dhuwur. Makanya yang penting cari ilmu pengetahuan. Nek ilmu itu melalui sekolahan, tapi pengetahuan melalui melihat, mendengar dan membaca. Nah. Untung ana sing muruki ngene. Lah ya apa wis pirang tahun gak rekaman iki mang ngidungku wis pating pecotet gak karo. Lah ya apa anyane nyambut gawe ngene iki sapa kleber. Waduh pedhete sapa iki? Kartoro lu. Apa ngejak-ngejak medet-medet nololo kon niku. Kang ngono mlakumu kok kaya pedhet umur seminggu. Lho ancene awak lemu iki apa lho? Waduh lemu ngene. Waduh iki mangane apa ae wong lemu iki? Mangane ya triplek lho. Baut. Mur. Aku nyene gardan kok aku iki. Gak ngono aku tak niru sebab aku seprono-seprene lak kuru. Sepisan kudu menjaga kesehatan niku mangan kudu diatur. Dadi jam 6 mangan, jam 7 mangan, jam 8 mangan, jam 9 mangan, jam 10 bledos ngono. Sare yang banyak makan. Yang banyak makan tapi mengandung gizi. Oh, sing mengandung vitamin. Vitamin, mangan diatur, gak oleh sembarangan. Umpama jam 12 siang tetap tiap hari jam 12 siang ngono. Oh. Terus mangan bengi jam setengah 7. Mangane barek gandol. Codot takon. Dhisik awakmu lak ro aku gandol mangane. Gandol lak melok trek iko kon niku ngono. Waduh gak tau kepethuk. Alah kon niku bolak-balik pethuk ae bendiro campur kok dadane. Wong aku ya mulih nang awakmu ae lho. Lho jare mang ngomong gak tau pethuk ngono. Oh, ge dagelan ya model. Kok iso dagelan? Kok iso awakmu lak Jombang. Aku lak Surabaya. Waduh, asline walu Atu Agung. Lho lah ya Surabaya Ciriwanti lelewo ginawa mati. Kon iki Polo Sarkawi ta. Lah iya kadang-kadang lak ngono ta. Oh iya. Waduh. Sarula ana pajone. Lho. Wale. Iki malah jarene mang lho. Sor meja ana ulan. Lah iya sarula ana mejane padha ae. Joglo wis ler teko siswa. Saiki marung Tulung Agung iya. Wis gak masalah. Warung lesehan joglo. Wah, dodole masak aku dodol celana. Wah, dodol sarung. Iku lowak iku jenenge ngawur ae. Oh, warung panganan. Warung panganan ya pecel, kare. Waduh, dodol sembarang wungkul rupane. Masih daging gak diirisi. Iya, gajah wungkul. Enak, sepur wungkul. Mangan mek gandol kabeh ngono ya. Enggak tak dongakno. Iya ya loh. Oh nyambut gawe sing penting disiplin. Nah, pinter. Meneh mlebu esuk ya, Le. Aku ki tekad ayo apa wis gerang kok. Lah iya, nyambut gawe sing temen. Kan mung wis suwe nduk kene lho. Wis mang, gak nemu. Lho, gak nemu? Lho. Apa sih? Lho, embuh. Lho, ya apa sih kok mango kaya wong. Dekne kok nemu aku kek ana ngono lho aku ki. Ojo njagakno nyambut gawe yo. Untuku ilang lho. Untu. Aja kuwatir, nanggonku tak ganti. Untune apa? Untune ondo. Iya.
Enak mangan iku. Sampai penekan. Apa untu sing cilik? Untuk cilik. Wiji timun. Nah, iku apik. Untune tikus. Ya, Enak loh. apa? Gak doan sego. Mangan apa? Mangan gedhek kayak ngono lho. Lah ya apa? Untu iku lek goyang, iku kabele pedhot. Lho, gak ngono iki apa sih? Elektro kaya apa sih kok? Tak ngono ya diganti mang. Priksakno nang PLN. Lah tambah setrum lho kok ning Yo nang dokter gigi. Kok karo diapakno engko. Yo paling untumu ku ya dijabuti dintekno. Dintekno marune pongor yo. Ya sapa jare Pak Dokter kono tamat. Dadi mulai cek menyonyo ngono aku iki. Lho, bojomu gak melok ta? Wis warni ndok omah. Lho kok pangling winginane kepethuk gak ngono. Ya apa? Kok seje saiki rambutku kok kaya buta cilik. Ya iku lho kon karo winginane musibah rumah tangga kuwi. Ana apa? Ya karena bojoku Suwarni Napa? porik jiat jalukane iku. Wong rambute wis sarang lek tak hitung 16 bombo rambute tok iki. Terus atik ya kuning gak kuning, ireng gak ireng. Iya sih. Jaluk kriting. ya dituruti apa karepe wong wedok dituruti. Kriting lek wong lemu rambute ketel dik pantes. Gak aku jaluk kriting. Bojomu lak kuru saiki. Kuru tapi saiki tak gebuki lemu arek to. Iku gak lemu iku abu met arane met. Ya, tapi suwe-suwe saiki bentet dekne ngono lho. Terus ya apa ceritane? Ceritane njaluk kriting tak kritingno wong lanang. Gandel dhuwit aku mulai iku. Dodol mentok papat. Mentok papat payu selawe. Terus tak jak nang gone kapsalon iku. Lah sing kapsalone ya awak dhewe iku kanca, jelek kanca-kanca tok lho. Iya. Sing murah. Terus terus ya apa? Terus tak kon garap ambek iku jenenge Rudi. Oh, bojomu dikon garap. Iki Kartolo ngomong apa sih kok? Lah rambute tak kon garap lho. Lah sing ngomong awakmu dhewe. Mlebu karo Dik mlebu bleng. Tekan kapsalone teko. Diapakno Mas wis garapen mbuh aku ngono. Iya. Ya, terus mari ngono cewandak iku dibaki kaya kecap lho jeneng rambut iku. Oh iku tir. Oh tir. Ala kriting lho. Oh tak pikir. Terus apa? Mari ngono terus dikriting ditutupi kekep. Lho kok kekep ya wis Mas. Alat. Oh iya salat ngono. Alat pemanas iku lho. Mari ditutupi. Nah, ditinggal mlebu mangan lali lho. Gak dintas. Mari ngono. Dibuka dadakno mbruwo lentek. Wah, wis nuwangi bengi nggone kono studio. Anu, kapsalon terus mari seret tak go mulih. Mau aku isin, gak mulih, aku gak mulih. Mampir toko cat aku. Terus tuku cat. Kok apakno bojo? Tak cat bojoku. Dicat apa? Ireng sindukur iringane putih. Tak jak mulih. Manuk glathik sapa didol kuwi. Bojoku kowe manuk glathik aku ngono. Mangane nah wong wedok ya kudu teplos iki. Nah, teplos. Ngomong kancane. Lah ya. Wong wedok kudu teplos. Tepo slira. Nah, tepo slira, tepo tepak slira awak. Iya, aku weden ngono. Iku apa kaitane muro aku weden ngono. Wong lanang kudu iso mimpin wong wedok. Nah, bener. Ya, Met. Saiki nyambut gawe iku panjen ya kudu hati-hati, kudu sing aktif. Ah, sing aktif, reaktif untuk meningkatkan karir kita bersama. Ya. Waduh, bahasa Indonesia banget. Kita harus belajar tolong. Oh, ya tapi namanya begini, Met. Ya. Wah. Iku omongane manwat mana namanya iku. Iya. Halo, rekan-rekan. Waduh, wah banteri suarane. Suara kayak ini rekaman nyar ngene lho. Safari ya, iya pangling ta. Sapi. Lho, pangling. Kon jek melawak ae kon. Waduh men. Masih melawak apa, Seri? Lawakmu lha apa? Panganan apa lawak? Awakmu lha apa? Lah aku ora perhaluan ta. Dadi apa? Lah ngene iki dadi apa? Lho, aku lak mari. Ya dagelan padha ae. Iya, saiki tapi no omah. Omahku lak ambane 0,5 hektar. Iya, waduh. Lho. Lah aku tak gawe tambak. Lho. Turuku saiki haji. Oh. Turun ndi kan? Ngisor tol. Omah dibongkar ya. Omah ge tambak dek kon isore tol iku gak kuali. Lah enak wis gak kena pajak. 0,5 hektar iku aku golek wong duduk. Bareng diduduk Kon nganggur. Ya nganggur aku iki. Ora wong Surabaya lah. Terus mau duduk. Wong duduk lah mau kan. Oh, gak banteng sapare iku. ngomong gak karu-karuan. Setelah tak duduk, terus tak joki banyu. Kurang ember. Wis ana nek rong prautu tangki. Lho sak prautu-prautu ni tak cemplungno sisan. Iku jenenge kecelakaan goblok. Bareng tak ingoni wa apa iku bandeng anak-anak niku. Oh, nenek. Nener kok nek. Kartolo iku wah. Nener. Bareng ojo banyu lho. Lho apa sih banyu dibayar banyolan niku.
Lali aku ri. Iya, setelah jam 1 malam, Wah, terdengar suara gejobor. waduh. Wah, iwak bandeng mencolot ri. Bukan. Ikan bandeng melompat. Duduk. Lah apa? Apa? Mbokmu kelelep, Mas. Cek. Lah. Oh, tekno ganden. Kayak apa? Tak jeguke tengele cek kedulungan. Lah apa? Mbokne kanca kecemplung, tak tulungi. Mbok yo nglutus ae yo. Lah iya, tuwek-tuwek maju. Iya. Maju apa wae semen mbek kono ri kono. Bareng tak tulungi tak ngomong ngene. Iya apa? Bahasa Inggris. Oh, sorry. Tak sorry ku. Tolong ri ngono lho. Lah Pak ngono, nisore iki lho kitantol ri. Sapari aja wong. Bareng tak angkat nunjuk nangis, Mas. Lho, yo makku iki, Mang. Iya, Waduh, nangis dulu tak kasiman. Kasimen gak melo. Kasimen. Tak ngomong ngene. Kepanggih nak selamat mboten. Ya nek kepethuk ae. Mbok tukokno wedhus lanang. Wah, terus Kaya apa? Ya gawe ngancani makmu nek melek bengi ta. Sapari ku. Kon ku tak kandakno dicelatu temen lho. Tapi mbokmu iku masih tua sehat. Lho, delok ndak iki mau nganggo jarik. Mangan jagung ae entek 20 winginan iki. Padahal gak ono untune. Lho kuat anjene. Iya nek mangan iku dideplok dhisik. Deplok. Kei banyu nek wis Nah. ajur, Iya. terus dilotek lambene mbokmu dilotek. Sangat nodel ben. Eri, Kapalan niku upamane tak hormati makanan lho, mbokmu lah gak apa-apa sih. Gak apa-apa Gak apa-apa, teman. iya. Iya, upamane tak kei roti kabin. Gelem. Gelem Beneng. mbok. Doyan. Doyan. Kok aku ya emoh. Lho, Lah roti kabin enak ri. Roti ki apa sih? Roti ku yo makanan. Kap. Kap iku tutup. Bin. Mester. Ya, doyan ah. Mbokmu iku roti dicampur bin. Sapari ku yo uncal kono cek kapok. aku sampe gak iso ngomong. Iku apa iso? Lah iya. Tapi ben dipakekno wong tuwa lho. Lah wong kaya ngono cek angkumu rek, wong aku ono kerepotan ya gak gelem bantu. Lah apa? Aku mari ngedukno lemah. Oh, ngedokno lemah anakmu ta? Wong ngomong anakmu sapa? Bare ngedokno lemah. Genteng-genteng. Genteng apa jadi kon iku lho? Lho, genteng ya asale apa sih? Lemah. Lah iya ngedukno lemah. Enak endi ngedukno krewek ngono ri. Maksudku genteng tak dukno jangan tak beton omahku. Waduh, kok gedhuwek. Yo dibeton diapakno? Ya di betone sering. Lah Dicor. apa ya ditempeli beton ngono yo. Cek pating berendul. Elo. Arek iki ayo digonang menur apa rong dino. Lah iya. Kok semblarah. Aku dhewe iki ya perlu medhuki kon niku jange golek pekerjaan nganggur aku. Wis ngene, awak dhewe selaku seniman, Heeh. ya nyambut gawe aja siji tok rek. Heeh. Kadang-kadang ya Garu-garu lah. Garu-garu. Iya. Ono memean ya taut memean. Oh, kok memean ya apa sih? Boleh tuh. Oh, ya gak oleh. Oleh. Loh, anak marut wedok. Cup, Dik, cup. Menang. Kayak montor kantekan banyu. Pak, Oh, karo Dik. Mari titik. kabeno Wis. dinyanyai. Wes. Wis. Koyok luwak ngringi arek kocan. Kon niku wong tau regul. Sampeyan niku kengking napa? Kengking iku. Sampeyan niku Oh, kengkeng. sampeyan niku kengeng nopo? Kok kenging. Padane apa kok Kenyak kayaknya? apa? Oh, kengeng. Sampeyan tiang. Kenyak. Nggih kula tiyang. Tiang nopo? Jawa. Ojo, tak pikir tiang listrik. Oh, Jawa. Kula nggih tiang, Mbak. Tiyang napa sampean? Tiang telepon. Nek kula niki tiyang asing, Napa? tiyang bendera. Lah sampean iki? Yang roboh. Enak kabeh legrek malian. Enten napa Kenapa kok ngringi? Alah kok ngringi sih kula niki nangis ngoten kok. Nangis. Enten napa? Sampeyan tolong napa? Lho ya apa lho? Iki tolong ya cekelen cemplungno blumbangmu mang lho iso ya. Lho, Nek iki nek tulung ya aku dhisik sing nulung rek. Wah kon nulono wong wedok. Wis ana arek wedok tilae kaya ngono iku. Kan keadaan cukup iki aku. Jeneng sampean sinten, Ji? kula narsi. Oh, arek wedok jenenge Naruwi. Alah, Wah, kupingmu kuping oleh. remek digawe. Sinten, Mbak? Narsi. Makemut ngene. Lek kopemu remek aja takon wong rek isin-isine. Kemot apa? Alah, mboten krungu ta? Asmane sinten? Kula niki Cipto. Wedok cipta. Narsi. Wah sampeyan niki takon nggih mbulet mawon. Narsi.
Enten napa? Narse. Lan napa kok? Enten lho, kula niki sampean tolong napa? Sampean niku sinten jenenge? Kula niki Kartolo, Mbak. Oh, Kartola. Lah sini Bu siji. Anwen. Waduh. Kula ngono jeneng Hanwen. Kula nggih Sapari. Sapari lah sini iki. Kula Ebit. Dicil. Slamet. Oh, selamat. Wadah, gak roh. Kula sampean tolong napa Cak Slamet? Enten napa sih? Jaluk apa sih, Kula niki Dik? lak ngeten nah, kula nu lak biyen lak sinden. Oh. Sinden niku kula biyen niku suwoge. Mari ngoten niku, kula kebimbang londo. Walah, wong sinden kebimbang rondo. Jomplang kebimbangmu iku lho. Kaya wani kebimbang kernet ta apa ngono kok. Sakjane ngoten nggih kudune kebimbang kernet tapi Nah yen iya, napa? kok londo iku lho. Ya tau kenal aku londone jenenge wis paham aku. Sopo? Paat. Ri. Londo taat gak ono. Sing ana. Togol ngono. Bareng kebimbang ya napa ceritane? Kula pun kebimbang, Heeh. donya kula lah kok dintekaken saniki kula melarat. Resik. Sampeyan dirok. Nggih. Mulane tas glipet ambek londo ya Jarno. ngono. Sik jarno engko lek batune entek lak mati dhewe ku ya. Saniki kula sampean bina dhewe mawon lho. Nek kono kene gelut wong telu iki rek. Lah napa kok gelut? Gending apa sih? Gunung Sari mawon. Coba nak. Ayo. Ayo diramut dulu. Diramut, ayo. Jajan. Hah? Kon niku ndelok aku ta kon niku. Wis lah nek panjake klebon topo, kajeri, harun, saetan, rusak. Tapi jangan tak rungokno enak, ngono diajuli nyongo enak pisan. Dadak pungkane rewokan. Kaya ngono lho. Ya wis aku sing jaran. Lah aku ndade tak fentik ditokmu kon. Ngawur ae sembarang iku. Aku lho wong sugih. Tapi gak wong kewani mole. Ngawur ae. Wong sugih nek kaya aku wong cukup luwe-luwe, tak kebyok puluhan ewu lumpuh kon. Ngene gak repot, durung ngatur bojo, durung ngatur anak. Bojoku lho cek rewele bojoku. Nek ngomong bare anake enak, luwes gandes, enak delungono. Nek ngomong bare aku nyentak-nyentak. Wis. Repot bare bojo pedal iku. Nek ngomong gak tau bener, bali koyo apa iku. Sik. Lapo. Mulai nyatek. Sae ngono sampean niku kok nglaras ngrungokno reok. Eling lek sampean biyen dadi warok ngono ta. Ya enggak, Dik. Wong aku wong Surabaya. Enggak, Dik. Mulai kapan pernah itu nyuruh aku, Dik? Ya mulai saiki. Alah. Ndeloke rong wae gak cocok nyuruh Dik. Tane.
Arek gak selamat temen arek kok. Saiki ngene lho tak kandhani, Bas. Lho, Ngene lho ya. Masalahnya aku iki ojobmu, Dik. Lho lah iya. Lho bas-bas iki lho. Lho, apa salahnya? Wong Ya. masih gak ono pake gak ono bas, jenengmu Basman sih. Iya. Wong Basman yo bas gak gelem. Surabaya cak ngono lho. Cak? Iya. Ya apa, Cak? Ya biasa ae, Dik. Ya apa, Cak? Biasa ae, Dik. Ngene lho, saiki tak kandhani. Aja ngene kok tiba, Dik. Wis tuwek dwablek temen. Keturung truk kapungku. Ngono gak kurang ajar. Kok kurang ngajari apa ngene lho? Ya apa ya apa? Timbang sampean ngomong dhewe lah enak ono aku. Iya, terus Saiki soal anakmu iku wis gedhe. diapakno arek. Dadi cilikno maneh. Ngono gak kurang ajar ngomong ngene iki. Lah apa? Wong anak kok cilik maneh Lah kok. wong sampean yo aneh kok takon, anak wis gedhe dikapakno. Bondoku entek akeh. Terus, Mulane arek iki nek sekolah ayo diawasi. terus, Ono enggak? terus. Nek aku ngomong mbek anakmu kon ngewangi anakmu. Ngomong mbek aku entak-entak. Ya kok sik ta ngene lho. Duduk ngewangi. Ya apa? Anak kan cuman satu-satunya. Omong koyo mamae sampe kok ngomong. Wah, opo kok niku? Lho kok sik ta anak dhewe lak mek sitok sih. Iya, iya, Pak. Dik. Ngono Iya, lho. iya. Lah saiki joro sik apa enake? Ah, arek anak lagi- wis gedhe. Arek sik semea ya. SMA apa semea Wis arek? sak karepmu sak omong-omongmu. Bare anu, arek sekolah sema. Sampeyan niku dadi bapake pirang taun kok gak ngerti anakmu. SMA. Mamula tak dadi bapake bertanggung jawab. Iya wis. Bapak ndelujur kayak bolang. Arek iki kurang setahun wis lulus. Ya iya. Ah, terus Terus karepe sampean dikapakno. ayo arek iki diobong. Ya apa Lah takno? ngono iku ya apa lek ngono iku? Ya diterusno kuliah ngerti Lho ya? lah iya kuliah. Iya. Tapi lek aku wong anak wedoke lho, Pak. Ya apa? Ya apa lek enake dirabekno ae. Kon milih mantu apa mbok ngono? Yo mantu wong, Pak. Oh, wong. Ya apa? Lah nek aku umpama milih mantu, kepingin duwe mantu dokter. Aku sing gak seneng lek dokter iku. Sebab e? Lah ya apa jam bicarae dibatesi. Lho, Lho lek sore itu delokno apa jam bicara 4 sampai 17. Lah aku lah kapan ngomongnya ambek anakku. oh, padahal wong cerewet kok kon Lho lah ngene. iya lah bener sih. Wis saiki ngene ae. Apa? Kepingin duwe mantu Heeh. pegawe bank. Lah. Bang. Iya. Lah sampean alasannya apa kok kepingin mantu duwe bang? Lho, duwike akeh. Pegawe bang. Duwike akeh. Dhewe akeh ku nek dhewe ta. Oh iya, Dede. Wis. Wis ngene ae. Apa? Duwe mantu sopir. Enak, nek lu Sopir, gak bayar. aku tidak suka. Lho, kenapa? Lah kapan aku ngomongi ambek mantuku? Ya. Dilarang bicara sama sopir, kapan aku ngomongi? Lho iya ya. Masalah. Dadi umpama kon niku duwe mantu 10 tahun gak ngomong. Gak ngomong lah, wong sono tulisannya dilarang bicara sama sopir. Anjen kon bisu. Lho lah gak bisu ya apa? Lah saiki sampean ngono ya sampean bisu dhewe ngilokno bojone bisa bisu. Endi arek durung anu? Mbok wis golekno dhewe, peno bapake ya apa? Ibu, Oh, tas seker ah? inggih. Waduh, Lah napa kok gegres? Hei. Gegres. Lah Lah, niku apa? mau kok rame enten napa? Perang Bronto Jaya Binangun sakno. Iki mang sing garai geger mosok ibu tatin. Lah napa sih, Bu? Bathokmu iku lho. Oh, bathuk. Bathok. Bapak, Bapak, Pak, lah napa sih Pak kok geger? soal Ya. rabi. Ibumu sing cerewet ngene. Loh. Soal rabi. Milih mantu ya gak pernah blas. Oh, masalah mantu. Heeh. Lah sing dimantukaken sinten? Ya kono. Lah kapan niku? Kapan? Lho lah iya aku sih omong-omongan rencana. Si Ti. rencana. Iya, lah wong rencanae geger. Lah Bapak kepengin mantu napa? Lho aku iki mantu ya kaya sopir gak Kalau gelem. boten boro Gelem. niku. Kali bang gak gelem. Gak gelem. Dokter gak gelem. Gak gelem. Terus ya apa milih apa ya? Ya saiki pegawai biasa, Pak. Oh ngono ya. Lah wong sing nglakoni niki kula, lak napa terus kula, Pak? Ngono Nek ya. cita-cita kula, Iya, Pak. mbenjing kula nek empun wisuda, Oh, iya, iya. kuliah, Iya. kula kepingin dadi duwe bojo penerbang. Oh, wong mandak penerbangan lah gampang sih, Pak. Ya apa? Sing bendine nang kapas kerampung sih. Dudeng ngene iku sih. Niku lak tukang terbang. Lho lah ya apa? Penerbang sing miber niku lho, soalé napa? Kula lak saged bulan madu di atas lemari. Ya apa bulan madu di atas lemari ku Siti? Di atas pelangi, Bu, terbang terus, Bu. Terbang terus mbok kono Nggih. ana bulan. Lah nggih. Kalau bulan bisa ngompol gitu ya. Iya ta? Oh, ibu nek Lah ngomong ya karo karuan. apa? Iku lho nyanyiane
sing wong ayu-ayu lak ngono sih Pak. Oh, iku ketinggalan zaman bapakmu Tin. Nanti ngompol barang ngono. Lah jane ngono, lagune apa ya? Bisa ngomong. Ngomong. Bapak niku sing salah krungon. Ngomong kok. Iya, sih. Aku mah ngomong apa? Bisa ngomong, Pak. Lah, iki lho anakmu iki gak budek, sing budek iku sampean. Aku mah ngomong apa? Ngompol. Oh, pancene Tin, bapakmu dhewe sing gak krungu. Tin. Semborek. Ngono mangko dakno. Lah iki saiki ngene lho Tin, iki mumpung ana ibu ana bapak. Nggih. Kan iki ate nang ndi sih? Kula. Heeh. Lho nggih kursus. Kursus apa maneh? Lho di samping kula niki tenggene sekolah, Mm-mm. niku kan enten kurikuler njaba. Iya. Nggih. Bapakmu gak ngerti kulikoler. Napa sih, Pak? Kursus mau. Wis gak entek. Lho kursus malah menambah pengetahuan ah. Lah. Terus sama ketinggalan dek kancane. Lah iya. Lah iya. Masih ngono anakmu iki masih wedok pinter. Apa? Kursus matek-matekan iku. Oh. Masalah. Mate-mate anu kejam, Bu. Lah iya. Apa sih? Ya wis kan bedal-bedalan nang ngene nak ya. Sampeyan kok putus asa ya kene wong durung disangoni barang. Lah sangono lho. Lah ya kok saya dhewe-dhewe dhewe. Wah, mentak-mentak. Tin, nggih, Tini. Nek ngomong kaya maun. Ngene lho Tin. Kan aja aja pamitan bapakmu Tin. Pamitan ambek ibu ae ya. Biasa ngepira sih nak? Nggih, biasa pinten, Bu? Pira sih? 500 dah. Waduh. 500 napa niku? 500.000. Wah. Jadi ambek digawe bayar kursus. Nggih, bayar niku, Bu. Lah yo, pira? Komputer. 500 dah. Nggih. Pira sih? Niki Iku dah. 500. Heeh, njuk cek kene. Teng pundi? Di lemari. Oh, mari opo? Mari besi kan lho. Lu sang Pendet nggih, Bu. bisa ngogong lho pisan. Opo iku? Lho gak ngono apa Ose? Anakmu saiki budak kursus. Iya. Lah kon bare aku lak nganggur ta. Nganggur. Ayo namburi pandulan. Tanggapane akeh ya iki sementara lak mlaku dhisik. Iku panjak kenangi kandhanono kok arean apa jam-jaman lho. Ya iku wis ya borongan biasa iku. Ngono ta. Aku sampe kesel aku cak dijak mlaku terus. Ayo golek ojekan apa rek? Lho, Kok ini gablek dhuwit ta? Duwe ku ndi? Lha sementara ya dipon dhisik. Sama mangan-manganan lumut kok. mang ana wong masang gendera dienggoki. Ndelok rek. Digawe ta wong kepaten ya wong. Wong remeng-remeng lampune lho ya karo. Tandake kok apa? Iki krawitane pira kabeh krawitane? Kaya 14. 14 iki mang lak gak oleh tanggapan blas. Iki wong makane ge 50-an ae dadi ngurangi. Lah apa lho nek wong makan bareng. Lho lah ya apa? Jagung godokan iku dicepyurno nak padha ae. Rasamu makani petik ta. Met awakmu mbek Sapari bakal nyenggaki. Engko gendinge Dek Nasi iki apa engko cek Sing rundingan enak sih. karo para pengrawit kae, pengrawit kae. Wah. Omong-omong ale lho. Gending sing apik iku celeng merguk iki. Mogok. Lah iya nane mogok iku merguk kae ta. Mogok kok mundur ngono ku sih. Iya. Leren. Ya engko ae lek ana lah saiki lah apa lek. Durung harus nanggap ngono lho, Cak. Tapi lah- Amit. Lho. Oh, monggang. Monggo. Sampean kok monggang tiang pundi sampean? Kula nggih tiyang Jawa Timur, Dik. Oh, nggih. Ngeten iki dodol napa? Barang. Niki nggih dodol boto nggih. Dodol wedi. Mosok gak melek, Dik, wong wis gamelan wis dodol apa. Lho mboten kok niki enten sing mentul. Nah, niki enten sing mentul, enten sing mentil nggih. Lah kon ladene lah rek gendeng iki. Iki gamelan Dik. Sampean ngulaken apa Lah gendeng? sampean mental-mentul napane? Lah kula kan mboten ngerti ngeten iki jenenge napa? Niki gung ya apa sih? Gong. Gong gak cara Jawa. Cara luar iku gung ngono lho. Iki lek cara Jawa Timur Wetan gom. Kok gong? Gong, Dik. Niki lak kulit nggih ngeten iki. Kulit. Kulite napa Ini niki? kulite duren nggih. Kulite kacang. Niki kulite sapi. Tipis niki kulit iwak kahar niki. Wah, kon kancane kok dadakno. Niki Niki ngeten. jenenge Dik. napa niki? Niki lak kula nggih mbok anu cara kasar niku amen lah. Dik. Men. Oh, Bareng
barang, Mbak. Apa mboten anu lak mboten menyalahi nggih. Oh nggih. Loh, Kudu duber sapa lah. Napa tak tolong budal lek gak sarapan yo ngene iki. Enggak, aku lek nyanding arek iki kudu pelo ae. Sadere ta, saderene. Boten jenenge nggih. Nggih, kadang-kadang ditekaken wong sak grup niki. Niki dereng kula kei jeneng grup niki. Niki sik sementara grup gruta-grutuk. Mboten napa-napa, sampeyan iki padha mawon kali melestarikan kesenian. Nggih. Juga rodok maju arek. Maju. Nggih, tapi pun ngomong tok nggih sampean tanggap, Dik. Lho, ngomong atis. Kuat. Apa sih kok kate pelo iki? Nggih. Kula ketularan kumpul sampeyan niki lho. Kok wedok kok dagelan sing ngomongan iki. Kaum lawak. Niki sinden kula niki tek kula niki. Oh. Arek anyar mesti kudu melalui kula Sik iki. sret Mbak iki, sret. Oh, si anyar. Asli. Kok mboten dibunter plastik? Iki mbon sedeng. Oh, nggih. Gendinge sembarang saged. Saged nggih. Wah, ron gending napa. Niki saged dicoba gending. Lho saged no panjang kenange pun. Komplit gendengane. Nah iki sing penting niki nek ditumpaki niki. Apa dari sepeda dicoba. Lho mboten apa kan kula kepingin semerat. Coba dikene napa nggih? Ayo. Oh, jeneng mokoke. Nah, Sing dari celeng sinten? sing ireng loro niki celeng. Ki celeng lanang wedok ini. Celeng mokoke. Kulo dadi celeng tapi nyenggroke angel. Tarik. Lerene nggih enak iki. Mang celeng mogok, Dik. Lerene gaglak entok. Enak niku wau diarani rem snel. Niki cilik arek suarane mbaung. Kon niku tambah ngejilokno Mboten kancane. percaya kula sinden sampean suarane enak ampun. Tapi kudu slering aja ya. Gak apa-apa. Enak iku monja. Wong kula mboten ngerti kok masih slering. Seneng gak ngerti jarno ae. Dik ngene lho, lek nyinden aja adik ngiling-ngiling kenalan sing lawas. Ya napa sih? Barang sing wis ya wis. Oh niku yo Yo Mas ngene iku. lho. Gak oleh. Aja ya om iku. Nggih. Yo bang. Mas kok kok liyane iri. Iya. Lah Sampe niki seneng kesenian Jawa nggih. oh ibu kula malah seneng. Nggih kesenian niku sembarang niku padha mawon. Nggih. Kabeh mawon Nggih. iku pokoke sak ambas wades. Wah. Asale ngomong gak kenal. Ayo. Aku didepong iki dadak tambah wedi dhewe. Kon ojo mepet ae lho. Delokno. Sampeyan melok niki napa sing sekolah? Lah napa kula mboten sampean teng griya kula mawon. Niki alamate kula tak dhisik nggih. Engko nang bapak, bapak sampean kereng kali mbok. Oh mboten kok mboke kula mboten ngundang mboke kok. Niki alamate leres dagang kelinci niki. Lho. Lah iki mosok kamot awak dhewe sampe gedene mlebu gang kelinci. Mboten kelinci. Macane kula Macane ri. niku. Sapane jare melok mari. Gang kerinci. Goblok nemen. Oh, Kerinci niki kering. golongane gunung-gunungan. Oh, Kerinci, gunung kerinci. kerinci ngalor didik mlebu napa mlebu gang buntet niku? Lho. Lak balik. King gang kerinci terus krecek. Lecek barang ngono lho. Gang kerinci nomor 20 niki kartu nama kula nggih. Oh, Waduh nggih. Lho sampean kasing budal nggak balik? Lho kula tak dhisik langsung. Oh nggih. Jaluk panjer, Cak. Lho, Saiki ditangkep panjer saiki. Kok lagi kendaraan rono, mosok mlaku. Lah aku gandel mantri lah wis. Antri ke sopir ta kon. Mboten. Iya. Sampeyan anu pados kendaraan niki, kula tinggali dhuwit nggih. niki nggih enten keamanane barang Dik, masih ngeten iki keamanane loro. Oh nggih. Nggih. Lah napa niku? Ketat. Sunari nggih keamanan. Mboten Anyar apa-apa. enten Yan Gunawan bareng enten. Lah
Tapi niku urusan sampean kan. Nggih. Tapi mangane wong sak menten kata niki 14 karo wong 3, wong 4 berarti 18. Keamanane 3. Iwak-iwak. Mpun kuwatir engken teng mriku kula sediani kotakan. Kotake enten. Enten nek, Mbak, isi bedes. Waduh. Ya apa lho? Sampeyan niku. Masih bedes dipangan lho. Iya, Bapak. Itu namanya konsumsi. Ini kartu namanya. Tadi ini uangnya untuk konsumsi terus akomodasi ini ya napa? Sampeyan niku ngerangkep-ngerangkep. Nggih, Pun. Nggih. Lho tak mriko nggih. Nggih, monggo. Gang kelinci nomor. Gang kerinci nomor. Oh, slawe niku lho kartu namanya. Waduh gak iso maca iki. Eling ta iki lho Gang Kerinci nomor suale iki lho. Nggih, Mbak. Nggih. Pun nggih. Aja melok di temen kok. Rek, ayo mumpung arek iki seneng kesinane dhewe. Ayo rono, tapi diatur lho. Alate ya, Pak. Diatur lho. Alate. Kerawitan bareng lek mang. Ae, Camat. Kosok mikul wong 14 juga aku. Iku dhewe. Gawane piro lho. Wani selamat dipikul kemuli cewek. Mari ngono aku lembeng ngono takon niku. Gak, ya ayo diangkat dhewe-dhewe engko perhitungane ono. Tak kandhani. Kowe lek ono kono mangane ojo royokan. Disiplin, kelompok ibu. Yo, lho, ketua dhisik. Ketua dhisik. Ya. Engko lek aku mangan dhisik ya entonge tak tunjukno ae. Oh ya kokot lho jan to. Ayo. Tin. Bapakmu rut ta iki, Mang? Apa? Bapakmu. Alah kersane wong bapak ae lho. Lho, aja ngono ta. Iku elek-elek ngono wong tuamu, Tin. Wis tak elek-elek ya apa ta? Wis iku wong tuamu, masih elek ngono bapakmu, Tin. Nggih, tapi sing kula kira-kira akan sampeyan aman lak senengane kesenian gendeng-gendeng. Oh iya. Lah nggih. Terus Empun, Bu. Empun saiki ndi wong? Pimpinane sapa? Pimpinane. Lho, monggo. Tin, ken sik ta? Lho mantar tadi. Lah nggih kula kaya nyimpang kok iki. Nggih, niki. Pimpinane sinten? Nggih, endi ibumu? Lho, nggih niku. Oh, Bu, kula niki dikengen anak sampean ngringi. Lho. Sampeyan nek ngomong sing enak napa ngringi barang niku napa sing ngriki? Niki kanca kula kabeh 14 kali 4 18. 18. Terus badhe ditanggap jam-jaman apa menitan apa hari. Nggih ta, lah niki wau sinten pimpinane sapa? Kula pimpinane. Jeneng sampeyan sapa? Kula. Nggih. Kartolo. Kartolo. Nggih. Sampeyan sik ijen ta? Nggih, Jen. Ijen apa ndek bojo? Met aku tak gak melok garapen dhewe iki. Garapen ya apa sih? Gak ono artine omong iki lho imbang ngono wong ngomong gak Nggih, kena. kabehne bujangan. Bujangan. Lho enake ngono wong jenenge wong ngemboro iku bujangan kan gak diseneni bojone. Gorongan mawon Bu, enak Bu. Gak iki sedina pira iki? Sedina nggih niki. Mulai jam 5 esuk sampai jam 6 sore. Oh, nggih. Mboten ngasuh. Yo gak ngaso jeneng sedina. Wah, ya mreteli lambe iki. Ngasuh Nanggap lho. Lho ya wis sak jam pira? Sak jame pira? Iki nang Australia dinyang 1 juta lho kok. Sapa? Iki sak jam. Aja nanggap wis nang Australia lah wis. Mboten Bu guyon Bu. Aja larang sampeyan niku Ngene lho. aku kesel-kesel kok. Wis sak pawehe lho, sak pawehe. Wis padane rekaman pira ono? Mrimo. Lho ya gak iso sih wong amen kok dipadakno rekaman mulai iku titik suwe-suwe akeh. Nggih, sak jam 6.000 Bu, 6.000 ngono. Umume niki umume bantuan biasa ini. Wis bantuan. 6.000 iku dibagi wong 18 cukup ta? Cukup ta lho? Oh, gak cukup Gak ya. cukup Ora pira sak yo? jam lah sampean nanggap rong dina rong bengi. Kok sik. Sik juga kalkulator, Jaluke pira? 7,5 ngono lho, Cak. 7,5. 7,5 iku pirang jam? Bisa jam. Sak jam. Nggih. Ah kok kurang. Wis. 7,5 iku pira sih? 10 10.000 ta? Nggih. Ah kok kurang wonge akeh lho wongmu. 50.000. 50.000. Nggih. Duwe bebekmu ta? Loh, Ngono ki akeh. arep lho. Yo. Wong gak dibandul mari. Oh, dibuat. Wis terserah Bun, Ya terserah. akeh-akeh aja 50.000, 15 ta 20. Yo wong seneng kok Ibu. Iki lho, sindene sik maju dik anu drelek di bawahne ono. Drill. Iya wis. Kok Lho dibawani? mak lek gren duwe kok bapak ya, bapakmu duwe ya.
Lak celana. Lho lah iya, lan delok apa? Wong bapakne celonan Mekau. Gendeng drill. Oh, gendeng drill. Nggih. Coba Anu, tari. Nduk isa ta, Nduk? Nggih saged. Jenengmu sapa, Nduk? Kula Narse. Narse. Nggih. Kok apik jenengmu? Bapakmu japa jenenge? Bapak kula. Niki cek enik nyinden Lah iya wong aku ki takon, ya wis saiki Sik ditarik. Ibumu kaya naga potongan. Ayo gawe pos sik, gawe pos. Napa niki? Pos dhisik. Napa sih? Bapaknya. Drill. Kenakane bawa bandi. Lho. Oh, bapanane nggih. Nggih. Iya. ya sing enak lho ya. Nggih, nggih. Kok nek enak kok tak tambahi tak jok kuwatir mungsu aku ya. Apa mana anak? Alah ngomong ae. Sampai aku jalan bengok porong. Kok cilik. Kok niku rompimu coplokan rompimu. Lah sampeyan gara-gara sampean iki manggarai kok. Sembarang sampean maidu tok kok maida. Kadi bukan dek ngadeg kok ta. Gendongan lho aku ayo. Kakang Bayu. Ini bang kok tole ya. Tole. Kok dugnek kok. Aku nono. Aja dinyek ta rek. Kuat dole. Mak ibu. Remok ibu. Ibu remak. Kandang tanduk. Oh, ibu tanduk. Salahku. Ting. Ting apa sih tak tolong? Kalau mesti gak pokro. Mawas diri atau pasuraya. Hei. Kenapa sih melok ae? Wong aku gak nyinden iku mang kok. Ngono jar arek mang gendeng gadril. Ya. Gadril anggo tol. Ayo. Godril. Godril. Tambah tapi Niku mau napa gendeng napa? Godril. Godir. Sing lebih enak. Apa sih? Godir. Lah apa sih? godir. Godir. Godril. Godril. Terus sakniki sampean iso nembang walang kekek. Kok walang kekek ini enak walang sangit, Bu. Lho, mboten ngoten, mboten iso nggih. Juli en. Oh, dilajuli napaan? Terserah mengke. Surabaya. Gentenan, Surabaya nggih. niku dilajuli. Nggih. Dilajuli iku sing apa sih kok lali aku? Nang ketuk. Gak sik ngono kok munine kok ora penang ketak-ketuk iku. Dudu. Loh. Kartolo. Wong iki jerongkokno mari lho. Ayo, dilajuli ya. Rewet. Juli enak. Ayo dilajuli ya. Sapari kecepet. Iki anu, Mane nangis ngono. Kirso. Kenapa kok Pokoke kandake Kirso. ngeselong. Loh, mboten iki napa Dekan tolong. Sinten sing ganggu sinten iki mau? Tak takon apa sih? Tolong. Apa? Aku eling nostalgia cak tolong. Nostalgia. Ora nyanyian iki. Apa sih? Cak, aku nelongso nek ngene iki cak. Apa?
Apa? Apa sing pinten sampean niku? Lho iya napa iki? Riwayat Oh, jenenge aku. Le. Bu, ana apa iki? Niku bojo kula. Oh, anu Pak, niki kula. Ibu nanggap. Oh, nanggap. nggih. Oh. Bojoku wong iki. Lah di mana ngambil suwe? Wis suwe. Weh, apa sih? Dah. Suwe kok suwek. Lah iki sing wis iki. Pak, Lho, Loh, sik. Pak, lah Lho kok alah bojoku sik. nanggap? Apa sik? Bapak boleh ngene ya? Aduh, menggabruk. Kon bola apa kon ngono kan? Kosek ta iku sapa? Cak. Lho kok mane amen cak iku cacakmu ta? Iki bojo kula, Bu. Heh? Bojo kula. Bojomu? Iya, Bu. Iya bojoku biyen. Wis. Iki Kok mabut, kaya mabut. cempe kecepit. Iya. Heh? Bojoku biyen Mm-mm. tak tinggal tanpa syarat. Iya sing sampean cerita mbek aku Iya, iku sing biyen goleki kalau. bojone gak ketemu. Pangkul ngoten sampean niku. Ya. Wong wis pernah sampean ganggu. Lah iya. Saiki donyane entek sampean tinggal mbot ngomong untung kepethuk teng mriki. Iya. Berarti sampean wong tua gak tanggung jawab. Iya, Gaplek iya. pringkilan wis tuwek kok meringkili.